kowe. Heeh. Ngarep mekeh sing mburi mbegagah yen sing tengah malah angah-angah ngarep ceceng sing mburi menteleng yen sing tengah lah kok malah metenteng tambah modot dik malah metenteng basa mletot malih ra kenceng bareng kedisian cepot dadak lemes bareng kejadiane wektu awan-awan kena diarani senjata magantuan manuke pindah penclokan lintengane ngeneki jempolan manuke ogok-ogok uwohe klenteng jempolane ketok abuh menteng-menteng rupane abang alak semu ireng rasane panas lak campur kemeng manuk mabur ngipat-ngipot jempolane tambah ketok mecotot bareng mecotot suwe-suwe jebrot bareng jebrot dadak kupune cepot tukulane suwe ra modot bareng modot dadak malih letot bareng mletot malih ra kenceng tukule jengat tapi ra iso kenceng beda maneh karo Suramadu lanceng Surabaya Madura dalane kenceng yen disawang nganti sak pendeleng ngiwoneng ngenelak dipasang leneng awan bengi ora nate peteng kabeh wong malih do seneng yen liwat rasane anteng anggone nyetir ora dadak metenteng beda maneh karo dalane nggon aku dalane alak ya lega geneng yen disawang alak tok peteng yen dimatne tambah jenggureng yen liwat kudune kenceng nggone nyetir ngati metenteng yen digenjot langsung griyeng bareng maju mundur dadak malah gereng-gereng yen liwat kudune kenceng yen pengen kuat jamune madu lanceng kasihate langsung cospleng iso nambahi rasa gayeng rasane alak kriyang